runtah oleh teman-teman Madangkara dan Catur Panararukem. Paranggono Wanara. Monggo berdiri sik, yuk siap, yuk, ya yuk dados. mburi dhewe iki dicethake. Ayo kok kene krunguku paling enak tanpa baju. Ayo winong kuwi. Jos, makasih matur nuwun. Nggih. Ijek siji, Mas. Iki pamundhute nemu lho. Pun dereng niki, pun digarap dereng. Ah, oke. Diajeng ayo nok. Nemu. Kancane neh karo sapa ya? Bir, ayo bir, nemu bir. Ah, iki.
Ya, diaturake. Nah, coba kaya apa iki nggih lagu pungkasan sik dawa iki. Heeh. Monggo nemu pamundhut saking Bu Sarti saking Metise Sugeng Laras. Nggih. Monggo ya yuk. Oke. Terima kasih Mbak Diajeng karo Mbak Birgita. Sak banjure, Truk. Nggih, kula nyuwun dumateng Bu Kesi Rahayu melih, Bu. Nyemek-nyemek melih Bu Kesi. Nggih, Mas Petruk. Nggih, ngaduh deh. Sama nembang sing kira-kira suwi ra metu napa, Bu? Mulara wudu. Ayo Bu Kesi, ayo. Semarangan nggih saged.
sing bertemakan tentang katresna gandenge kagungan kersa mantu pamane kaya kadung tresna boleh ayo pamine napa ngoten ngujiwat napa ngenteni dan sebagainya monggo napa Semarangan larasipun Slendro Patet Songo. Slendro Songo apakah itu Dandang Kula Semarangan. Dandang Kula Semarangan Cilikan kula riyen nalika nderek Pak Purbo niku nggih tembange ngeten-ngeten iki. Nggih. Cilikan. Ayo. Mbah Selamet mesti tasik kemutan. Ayo wis cilikan umur pira Bu Kesi mbiyen? Kula nggih paling umur 23. Semester 6 niku. Sik cilik ya kuwi ya. Cilik uru ireng. Bah, ngene wis tukul ngono iki. Apane? Lambemu iki lho. Lho kewanene lho nyindene perlu mental. Mental dak rumangsamu ora. Ha iya. Tukal tak kekrek lambemu ora. Aku ki takon kewanen lho. Sindene ora mung modal pinter tok lho, Reng. Ora mung modal ayu tok. Pinter apalo karo gene lek mentale don ngono iso ilang kabeh. Mula kudu tukul kewanene kowe. Iya. Iya ora apa-apa. Aku pancen tukul kewanenku jaman semono. Ning aku mau paling ati kuwi pegel jane sore mau. Ngapa? Aja mboloke meneh aku. Halo Hajar Aswad lho ya. Aja mbok celuk aku Hajar Aswad meneh. Ya ora bakal panjenenganmu wis sabane iki nggen kecantikan Ella, Melisa. Terus biasane nggon-nggon kaya ngono kuwi kok ya. Anggere anu dek iki mlebu ning nggen ruangan kae langsung petugase perawat enek papat. Iya, Bu Kesi murep ngono iki. Sandangan cepot kabeh langsung diamplas kok. Ayo. Wong kok diamplas iki lho. Ora apa ngono lho, putih-putih kae lho. Dilulur kok diamplas ora. Ya wae. Ora mudeng e mbok takon reng wong kok diamplas ora. Ayo. Ya wis sak karepmu Mas Bagong lek ngarani ora apa-apa. Bisa diamplas sampe disekrap. Gareng lho, kleru ora pengalaman kuwi jenenge disekrap. Ngono iki jenenge dilulur kae lho, kok iso diamplas blasmu kuwi ora. Ora ngerti kok ya. Ora apa-apa sing penting ora digrendo. Aja no, iman-iman digrendo ora. Monggo Bu, iki Dandang Kula Semarangan. Nggih. Duke ngene wonten apa, Bu? Duke nguni. Lek ngene iki aja diterjemahke ngono kuwi. Ora aku ngajari mahasiswa kan do bingung. Pak lek bar lagu-lagu bingung domone napa. Wis pokoke mbedheki anu wae, bawa wae ngono ya ngono. Ayo pas duke nguni caritane lek mbedheki kebablasan. Duke nguni caritane napa, Mbak? Ya caritane wayang Ramayana gitu. Enggak Bu, sorry Bu. Cari tane
Sosro Bau. Bau mulut ora ratu Sosro Bau, Mas Pati. Waduh, apal-apal. Terus ing Mas Pati pungkasan nuhoni trahu Jan luar biasa. Semarangan sing nembang Bukesi suarane ungkul kaya es batu tenan. Suara iso ungkul kaya ngono ya ngebas. Ha iya kaya ngono. Mula ya ora aneh ramokal merga nugraha swara saka Gusti Allah marang Bukesi iki dadi srana panjenengane kaangkat derajate. Ha iya. Lanjutin apa, Bu? Dendang Semarang. Dendang Semarang. Coba diaturake. Ya. Kirong siap, wing-wing, yuk. Nah, ini kan geger kok kirong loro. Ini sendiri. Burine sanding bedung langsung wah. Ayo, monggo. Dari mana datangnya lintang? Oh iya, oh iya. Timun sigarane dawa jare guling wing-wing gandeng wiraswara cerdas mboten namung setunggal menika mesti kathah sanget sanesipun Mas wing-wing napa Mas ya monggo kok kaya apa di mburine yo siji loro telu oeng macan cilik jareku wah meong ayo elok wis ngono kuwi gandeng cerdas mesti ya akeh bothekane ora mesti siji loro siji kas ayo kaya apa tiwas cepakle ora tokke ndak eman-eman ayo wis siap itu dhek ayo monggo Mas yo cik ro lu oeng mripat abang jare maling
mripat abang maling. Piye kuwi Mas maksude kuwi? Kula mung manut lho niki. Hah? Kula mung manut Mas. Man sapa? Mas Taslim. Wah, lha kuwi disesatne ya melu ae ora. Ayo, mripat abang ya ngantuk kuwi kok maling ora. Ayo, apa di? Wah. Mbak Lia, ayo Mbak Lia, oweng-oweng Mbak. Ayo mending duwe iki. Oweng-oweng. Oweng-oweng kambil bolong sisa bajing. Nah, kuwi. Mergo kambile sebabe apa bolong, mergo sisane bajing. Mulai nggawa kambile hati-hati wong wedok-wedok kuwi. Aja kan dadi sisane bajing ngono kuwi. Ayo. Maneman, ayo, mula kudu dirapeti, ayo. Dikek rendo, ayo. Ayo Tik, ayo Tik. Oweng. Ayo akeh Tik, akeh kok ayo. Ayo Tik. Oweng. Miner bro kadang, ayo. Ndak apa-apa pemanasan dulu kok. Iya. Wis jam tengah 3 mesti sik pemanasan Tik. Lah kan kalau pagi saya dingin lagi. Iki mathuke awakmu iki lek ninting nganggo gamelan logdruk ayo. Nena na nena na nena na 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 ni ne na ni ni ne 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 na na no no ne no na no na no. Pak Yoyo jangan begitu, sabar. Aku begini kok ayo. Oweng. Ayo. Loh, kuwi loh. Oweng. Nah. Jangan keras-keras Mas Dar. Ini mic-nya malah ngebasnya banter sekali. Iki iso mik kok ngebasnya iki lho. Oweng. Mas Raja malam mripate kaya maling. Enggak boleh itu. Merendahkan. Saya bercanda. Boleh seperti itu, enggak boleh. Iya, satu kali lagi ya. Ya. Mas Raja Molo nanti gak tak kasih lo karo marah-marah. Oweng. Mas Imam Yahene ngancing. Ora mung yaene ket sore ngancing. Pak Yoyo sudah, saya capek. Saya mau istirahat dulu. Oh iya, ora itu awan bengi kok ya. Karena sudah ngelokor. Iya. Ayo, aduh elak. Nggih. Kok lajeng. Ayo nak, bantunen mbokmu diajeng, ya, Jeng. Siapa bisa menggulung tenda? Oh iya. Tembok teng calon neh cari kapok Siapa bisa menolong saya ditolong. Kowe meneh Mas. Saya ditolong, terima kasih. Lambe cancan jareku. Hingga akhirnya rampung sing uwing-uwinge mesti penggirang loro salaman mesti. Terus Mas Taslim mesti di awake dhewe sukses di ya. Kaya ngono ae. Jan elok tenan. Dasare penggirang loro rukune ra umum ngalor ngidul ngitan bali ngulon apa sediane kelakon. Dintekke coba kaya apa? Ayo. Entene mumpung suaramu wis pulih, Nduk. Ayo. Dingi bar radang. Ayo. Saiki wis doyan rendang. Ayo. Yo.
Laju laju